aja mendem aso-aso. Iya. Allah kowe jokone kaya koyo mangan apa kae jajal. Kalau mangan anak mertua. Wis. Telur mambra-mambraman. Kula mboten kuat man aduh genang gedaya napa niki man. Ujar kula pun mboten kenangi ngabudayane panjenengan man. Tapi nyuwun pangapura man kula sajan sowan bidereng nyuwun pangapunten. Babila kene pun kula sowan wonten mriki tinggal laku kula mboten prayogi nyuwun pangapunten man. Kula nyuwun dipun wangsulaken ikutin saged mawon man kutil. Ayo. Ayo mas kutil. Aduh man, kula nyuwun pangapura man. Nyuwun sewu man sinuten pisajenan kula turu mikir man. Aduh man, sing nutupi sajenan kula mingkirin man. Sing nang panggung nyuwun sewu kula turu medhun mas niku sebelah mriku panggunge ambles mung gawe tetep gawe panggung maning. Melas pakai iya sing teng panggung niki madan akeh banget sing munggah dadi menung sewu medhun nggih nyuwun kesadaranipun nggih kangge mengantisipasi nggih hal-hal yang tidak kita inginkan nggih sebab niku sing nganggo panggung akeh banget anu gede-gede banget kepriwe mas ya lho apa kae mas galing-galing bali ya siki ya di pada mendem kon pada balik disit mengko gari seningan maning
Untuk diberikan info, barang siapa tadi ada yang akan atraksi, dipersiapkan alat-alat yang akan dipersembahkan pada atraksi siang